aja bosen karo nen-nen. Selasa selakno ngamal marang sapa-sapa. Wong urip ki sing penting mung loro, ibadah karo ngibadah. Selasa Rebo kerep sinau ben ra bodho. Ada pepatah mengatakan kejalah ilmu sampai ke negeri Cina. kuwi Rebo Kemis luwih becik mingkem timbangane Lamis. Wong urip ora kena ngondo tangga teparo, ngondo kena ning sing apik wae. Kemis, Jumat jumbono marang atimu. Yen ndek kekarepan kok ora padha karo atine aja diteruske, ndak marake stres. Jumat, Sabtu insapo barang sing wis kewetu. Yen wingi tumindak salah, wingi Allah ucapane wiwit dina sesuk aja dibaleni meneh. Punya prinsip hari esok lebih baik daripada hari ini. kuwi Sabtu. Minggu kuwi tanggal abang prei. Apike nggon ngendi nek lutung ki? Lutung ki nek disawang manis. Tur nek antarané lutung karo munyuk ki beda. Bedane nggon apa? Nek munyuk ki ora dibuntut, Nek lutung duwe. Masa toh? Ora kabeh duwe buntut. Ora, beda. Kok iso lho? Kabeh kewan sing jenenge kera apa munyuk apa? Ora ana sing ra ndek buntut. Wis rasa ngomong ke buntut. Lah apa? Kowe ra duwe buntut? Duwe dae. Berarti termasuk munyuk apa lutung? Aku menungso. Aku duwe buntut. Buntute Buntutnya nang endi? Buntutnya nang endi? Mado dawer-dawer cah cilik-cilik kamu nang ndi to? Saiki Ponorogo kae kok AE. Kan daerah Reyok, Mas. Lah daerah Reyok kok AE lho. Sambungnya apa to, Mas? Hubungane apa? Reyok niku lho senggak pripun? AE. Ora tau Reyok kok senggake kok BO bokek ngopen lho. Cengengesan iki ya cengengesan. Nek aku dadi cari awakmu dadi kami tua ketemu. Aku kami tua. Aku cari. Tak takoni ya. Rek, apa arep ning ndi, Rek? Arep delok wayang wa. Numpak apa, Rek? Numpak sepeda motor wa. Motor apa, Rek? Suzuki wa. Lho kok Suzuki wa? Ora ono to, Mas. Kok Suzuki wa sik? Suzuki wa karo sing tengen ra mbak gowo to. Saben dina ngerti bojo nesu-nesu asin pedes kaya sambel jero cowek tali janji ati loro kudu nyucuk dandang gula legi pahit gede alit sirah kuwi nggo dolanan ora apik teman kuwi yen omong aja nyente lontong kupat lawuane iwak uceng ngalih wae timbang gelut ro bojone. Daripada gelut mending awak dhewe nek ana masalah ngalih dhisik ngopi mancing PS-an kok nek wis lerem lagi balik. Lek bojone pas lagi dadi geni awake dhewe iso dadi banyu. Nah, yo ngerti.